Ding ding. Kok 30. 23 saya nom. Alhamdulillah. Pak niku ki wis tua. Sakniki tak bocori. Dia itu kepala 3. Berarti 3 berapa? 32. Berapa? Nek 33 pengemis. 32 dukun. Betul Pak, 31 tahun kemarin. Ya, saya karena senang nggak apa-apa Pak, saya kasih. Ya, 31 apa Jal? Kemaluan laki-laki. Hah? Alah orang ngerti nomor kowe. Oh iya nggak tahu. Terima kasih ya Pak. Oh jadi selfie Pak. Iya, iya. Ya, selfie Sama dulu. Mbak Tatin juga. Sama Mbak Tatin gitu. Anak elflong Terima kasih ya Pak. Kan saya mengidolakan Iya. kedua-duanya. Kalau sama saya bayar Pak ya. Bayar nggak cukup alhamdulillah aja. Lagi lem iki. Ya terus yang mana? Sini Nih, tak pegangin Pak. kan motok ki Mas Jono, kan motok ki Mas Jono. Ini pengennya selfie kok. Oh, Nah. mau selfie ya. Lagi Pak. 1, 2. Oke. Wor. Terima kasih Bapak. Terima kasih Pak. Ya, selamat Wes. Pak. Pak, mboten foto kalian nyon-nyon. Nggih. Siji Pak. Siji iki sing lambi abang kon joget. Ya kowe joget. Nah, kowe joget. Gong. Gong. Ayo, Joget Gong. Gong. Ayo Gong, ayo Gong. Kon joget. Atau itu gak sih. Ayo masuk Gong Gong. joget. Musiknya ra ono jarene. Musiknya ra Oh, ono. kita boy sepoti. Ayo seperti dangdut. Kidul kae opo amano apolo Dewa. apa anane opo onde Jawa ayo para bangsa taat agama ben uripe berkaya kawan iki apa meneh muter. Helikopter. Ayo, Lek Mandap, Mbak Dewi, Mbak Esther, es puter, monggo. Esther. Esther ki es diputer. Oh. Nek celeng. Kalau dan nenek es nganu rada koplak. Ada anu. Es sing diputer mau rada koplak. Ester ki esnya Selamat diputer. pagi Mas Celeng. Ya. Aku diwane nih Mbak ngono ki. Celeng wis rambut digodhog. Ning nanti kok ya dadi. Iya. Ah. Nyenjing anu kok nomor kontake WA-ne Pak Sugeng ajeng kula ganti. Napa? Pak Sugeng celeng ngono. Mbak kuwi tak genti. Apa? Kancane Bu Celeng. Nggih Agung wis kresmekke lho mau. Wis apa lho Agung iki? Lah wong kok ngono kok mbok gugu. Lho kaya ngono kuwi ngerti nek kowe celeng apa meneh sing Jujur ya kuwi malahan. apa sesuk aku tak matur karo Pak Bupati Semarang. Iya, Ketemu aku. Riban. Ketemu. Dia matur. Pak niko KTP-ne mbok untuk di Ganti. Niki lagune napa? Monggo lagune apa? Taren-taren karo Mbak Esther karo Mbak Dewi monggo. Napa malah Napa, Pak? Lewong. Cokot celeng. Apa enak lagune? Cokot. Mata nuwun lho penonton. Nek celeng niku dadi nyokot ning jeronggot. Sik makin mbok disepakatke karo piyai kene. Asal Iki cocok ora nek jenenge kuwi. Oke, siapke Pak, siapke Pak. aku sing ngrasarjo. Iki ngurmati desane. Ngawruhi ingkang Bapak Cita. Pumpung sing buak cik kene nggih ampu-ampuwe. Ojo. mangsuli. Mah, Kene iki nggih do. Moh. Kol. monggo, mang ngono kondur mawon, monggo. Mas Gareng. Sesuk jenengan iki nek wis ora usah macak gareng wae. Mata celeng, muni mah. Ora. Dadi bangne dijenengke gareng celeng. Oh ya aku tak masakane ya, ora manggaring. Anggur macak togok wae sing urung patene. Aku padha wae togok celeng padha. Ora nek togok ora celeng. Apa? Genjik. Kuwi anak celeng. Lagune napa? Apa lagune Bapak? Apa babi dan Dangdutan apa gamelan? Ya dangdut karo gamelan ngono wae sing rada meriah. Napa, Pak? Lewong. Setuju Lewong? Oke. Oye.